bisa nglenggahi dampar ana ing Palembang. Ing wis semono. Kabeh ki mau malah saya gawe rasaku sing kaya ngene. Apa ya pancen mung cukup semene ra bakal kelakon panjang kaki. Durku nganggo dalan kepiye meneh. Arep ben aku bisa mlebu Palembang. Aku bisa ngorot palungguane Kang Mas Datuk Iskandar. Mongso bingungan. Yo. Nganggo dalan siji ra kelakon. Aku kudu nganggo dalan liyane. Waton aku bisa nglenggahi ganti palungguane Kang Mas Datuk Iskandar. Dur kudu nganggo cara sing kaya kepiye iki sing kudu tak pikir. Dimas Sanggar Singgi. Kanggo larangan Dimas. Pemerintah dengan dewe takmu ake sopan juga. Saya persiki penggalih Don Dimas. Kanggo panjenipun boten lepat menapa ingkang dados ngendika panjenengan. Iya. Wonten perkawis ingkang ganjel wonten raos kula. Wonten perkawis ingkang ganjel salebeting ati kula. Ning kok upama kula niku bloko kali sampeyan kula isin. Lah dene apa dadak isin iki, Mas? Wis to, ing kene sliramu duweni rebutan penggalih ping kepiye? Duweni penggalih bingung ping kepiye? Kanggo sago sakwutuwe sabiyantu marang kang slira. Apa to sing kok penggalih? Mas coba blokoran kanggo. Saestu kok upami mangkinipun kula bloko kalian panjenengan mboten ngece kalian kula. Ora, Dimas. Kanggo sejatosipun kula nggadahi pengangen-angen, kula nggadahi panjangka. Kula kepengin lenggah wonten ing dampar ing Palembang. Kula kepengin gantos palungguhanipun ingkang garwa Kang Mas Datuk Iskandar kanggo. Kepengin dadi sultan ning Palembang. Kelakon, Dimas. Pripun? Kelakon. Kanggo Dimas Sanggar Singgi. menapa mboten klentu anggen kula midhangetaken menapa ingkang dados pangandikan panjenengan. Ini apa kleru, Dimas? Panjenengan ngendika menawi badhe saged kelampahan panjangka kula jumeneng sultan wonten ing Palembang. Monggo kanggo ing kalenggan menika Palembang tasih kasta dening panjenenganipun Kang Mas Datuk Iskandar. Pancen bener. Menapa ing mangkinipun kula saged lajeng ngangge margi kados pundi? Dimas Sanggar Singgi. Ing kene kanggo sakwutuwe bakal sabiyantu marang kang slira. Lakasmu kepengin jumeneng dadi sultan ning Palembang. Bakal kelakon gampang nganggo banget mungguing kanggo nanging Dimas. Nanging dipun Umpama to kanggo ing kene sago sumago sabiyantu. Sliramu kepengin jumenengake dadi ratu ana ing dadi sultan ana ing Palembang. Umpama to kelakon, angin kanggo duweni panyuwun Dimas. kanggo sampun sak limrahipun. Menawi panjenengan bari sabiyantu kula saged jumeneng sultan wonten ing Palembang, menawi kanggo menika anggadhahi pamundhut. Iya. Lajeng menapa ingkang dados pamundutanipun kanggo marang Dimas Sanggar Singgi. Pamundhute kang mbok kira abot mungguhe sliramu. Gampang kanggo banget. Tur meneh Dimas. Ing kene kang mbok ora nyuwun apa-apa. Wong siji, laden ana kang mbok kaya wong bobojoan kula Dimas. dados sikap panjenengan.
dhateng menapa ingkang dados pangandikan panjenengan. Prakara? Perkawis kula kedah ngadosi kalian panjenengan. Iya. Kang Mbok, mongko panjenengan menika sampun dados garwanipun kadang kula sepuh. Kang Mas Datuk Iskandar. Kang Mas Datuk Iskandar. Menapa badhe kelampahan kula menika tresnani kalian garwanipun kadang kula Kang Mbok. Ya kene ora Dimas, coba rasake. Kang Mbok ki dadi garwane Kang Mas Datuk Iskandar. Lho piyayine ki wis sepuh, wis ora kelar apa-apa, wis ora bisa nyenengake rasane Kang Mbok. Mongko ing kene Kang Mbok butuh disanding marang priya kang ing kono sawutuhe bisa nyenengake rasane Kang Mbok. Iki atiku mung siji. Sing ndak tresnani rina wengi aku nggambarake kalamun kok ing mengkone kelakon aku sacunggono karo Dimas Sanggar Singgih. Mung siji kuwi, ora usah bingung perkara aku sedulure kadangmu. Genahe aku IP-mu ra ya to Dimas. Ora apa-apa jaman saiki IP dikeloni dene ra apa-apa. Mari basane IP dilemper lho. Mari basane IP-ne diapa-apake. Sagup Dimas. Enten tetemungan tempe dilemper ana IP dioper. Nggih, ngoten nggih saged Kang Mbok. Ngoten nggih saged. Lho nek kelakon kula niku kok andum tresna kalih panjenengan. Ya. Kula niku tresnani kalih panjenengan. Ya. Kula niku wedi dosa. Jabang bayi Dimas. Dosa ki panganan apa Dimas? Lho nggih mawon. Nek kelakon kula niku nyenengi kalih sampean monggo sampean iki pun dadi garwane Kang Mas Datuk Iskandar. Ya. Kula niku nyenengi bojone liyan niku dosa. Waduh. Dosa ki panganan apa? Mrene tak kandhani Dimas Sanggar Singgih. Urip ing donya ki sing dibutuhake urip seneng enak kepenak. Apa kok gagas dosa? Dosa ki nek konangan seneng bojone wong digepuri lara. Lah nek ora konangan seneng bojone wong enak ora karupan kok sabar. Wis ora sawedi apa-apa. Kamu barang apa bae ditanggung Kang Mbok lho. Kang Mbok. Menawi namung menika syaratipun. Ya. Waton kula saged jumeneng sultan wonten ing Palembang. Ya. Najan to kula sampun ngalap dhateng darbine kadang kula. Mboten napa-napa. Kula sagahi kula badhe ngladosi kalih panjenengan Kang Mbok larangan. Kuwi sliramu jalan Kang Mbok. Aduh, yen kaya ngono matur nuwun banget Dimas. Ing kene wis Kang Mbok sawutuhe. Jiwa lan raga tenaga kabeh bakal tak pasrahke ing slira. Dimas, ing kene sliramu sagolati marang Kang Mbok. Kang Mbok ora bakal sing paring janji. Kang Mbok bakal sabantu marang sliramu sakutuhe nanging Dimas. Kalamun to sliramu kepengin jumeneng dadi sultan ning Palembang. Monggo Kang Mas Datuk Iskandar ijeh jumeger. Kudune disengkake wae Dimas. Kula saged kasembadan. Kula jumeneng sultan wonten ing Palembang. Lamun kadang kula Kang Mas Datuk Iskandar kedahipun pecah. Kudune kaya menawi ngaten badhe kula pejahi kadang kula. Dhisik. Sanggar Singgih. Kamu nek duweni kekarepan ki aja gusa-gusu mengko tundune keseluru. Lho, lah kok malah kowe sing arep tumindak mateni karo Datuk Iskandar. Nek nganti kagungan prajurit malah cilaka lho Dimas. menawi mboten kula lajeng sinten? Wis to, percaya marang Kang Mbok. Kang Mbok ki akale 17 menungso. Oh, ngaten. Kanggo mateni Datuk Iskandar, prayogane diracun wae Dimas. Racun kemawon. Ya. Menawi ginakaken dedomo utawi gaman menika badhe ngawestarani. Lah, Menawi kanthi carana dipun racun boten badhe ngawestarani sinten ingkang mejahi Kang Mas Datuk Iskandar. pancen bener Dimas. Kanggo menawi ngaten sedaya kula pasrahaken dhateng panjenengan. Percaya samutuhe marang Kang Mbok. Ing kene Kang Mbok duweni pawengan kang ing kono bisa tak percaya samutuhe bisa ngracun karo Datuk Iskandar. Mulai ing kene Kang Mbok sauntara njaluk pamit, aku tak utusan karo pawan kang ngono ngracun karo Datuk Iskandar Dimas. Menawi ngaten monggo siwang-siwang lampah mugi kemawon.
saged kasembatan lan mboten badhe kabenangan. Kaya ngono ya, aku disangoni ambung dhisik Dimas. Nuwun sangu ambung. Iya lho ben mantep atiku. Lah wong trimo ambung, lah mengko sak luwe ambung kelonan 7 dina 7 bengi jaluk aku kowe Dimas. Nek perkara kelon ngoten mboten napa-napa, nek perkara sampean wonten mriki kok nyuwun ambung kula niku isin. Kok isin di sini sapa? Sawang wong semono akhir iku. Jenengane ora usah dianggep wong, dianggep penyakit beras wae Dimas. Lho iki lho Dimas, aduh. Lah ngene iki apa malah tansaya kurangan. Ya tanduk sampean iki. Yan, kalamun to kang mbok kelakon sacembono lan sliramu. Bakal tak tindakke ya Dimas. Monggo Kang. Iki dalane. Besok aku bisa jumeneng sultan. Lenggah ana ing dampar gading ing Kasultanan Palembang. Panjangkaku bakal bisa kelakon. Kanthi dalan iki Datuk Iskandar kowe bakal cilaka Datuk Iskandar. Sun menggalihake Kasultanan Palembang. Kaya-kaya wis ora ana pengarep-arep meneh. Ampun opo sing penggalih kados ngaten Kang Mas. Lah kok panjenengan atus opo sing penggalih ndak menika sedaya para kawula alit atinipun lho Kang Mas. Mung wae ngene ya. Pripun Kang Mas? Putraning Sun kuwi mung sawiji Pangeran Alamsyah. Sing sawetara iki ana ing pawiyatan leres. Mongko ingsun ki wis yuswa sepuh. Banjur besok sapa sing gumanti oleh Kasultanan Palembang. Yen ora putraning Sun Pangeran Alamsyah. Mula kang sapa kuwi? Sliramu kinarya maseksen. Yen ari kalunggan iki putraning Sun Pangeran Alamsyah. Ingsun wisuda pinangka Pangeran Pati. Wis pirang-pirang dina Rama kiramu banjur ingsun kakanthi kelawan Kanjeng Rama Suwardi. Papan kono papan kang endah diaji. Sampun ngendika ing kados ngaten Kang Mas. Ki Rama dalem anggenipun rawuh kita. Sedaya menika jalaran ngayomi cawetipun dumateng panjenengan. Ngayomi wonten Kasultanan Pajar. Ampun gadhahi penggalian ingkang maneka warna Kang Mas. Ya jemalang ranu. Nggih dawuh dalem. Sliramu garwane pun kakang. Ngaten nggih. Kaya-kaya aku wis ora kondang ngrasakake saleh. Ngaten. Ngelak banget. Lah menika sampun wonten abdi ingkang ngaturi winci. Mangertosi kersa panjenengan lho Kang Mas. Oh iya. Ya. Ingsun matur nuwun banget ya. Keparing wontenipun tiyang Kok menawa bisa sadani kondangku sing lagi wae saleh. kados ngaten nggih. Monggo dipun unjuk Kang Mas. Dipun telasaken kemawon Kang Mas. Kang
Mas Datuk Iskandar. Apa iki rasane Diajeng? Mboten menapa Kang Mas? Gondangku malah sangsaya. Mboten menapa Kang Mas? Diajeng peten. Kang Mas, Diajeng. Kang Mas, Iskandar. Sultan Sari iki piye Sultan Sari? Mboten menapa, Ki Kang. Mas Sanggar singgih. Kang Mas Datuk Iskandar sedo. Kang Mas Datuk Iskandar sedo. Iki kaget. Lagi wae ngendikan karo aku lho ya kok malah kono kahanan kaya ngene to Nyanyi. Nuwun sewu, Ndoro Putri. Sedane Kanjeng Sultan Datuk Iskandar menika nganeh sanget. Sultan Sari. Dawuh Lah kok malah ngendikane aneh-aneh banget. Aneh kan kepiye coba? suau Kanjeng Sultan Datuk Iskandar menika bawa rasa kalih Ndoro Putri malah ngerani Iya. nanging kedadak sakmenika sedo. Tartamtu menika sedo ingkang boten sak limrahipun sedo. Upamiya sedo limrah menika ora mesti wonten jalananipun. Sagedipun wiwiti gerah. Wong waras wiris ngerti-ngerti kok tumekaning pati. Niki nganeh-nganeh sanget. Durayu. Pramila saking menika redene kula menika minangka rangka dalem wonten ing Kasultanan Palembang. Kula badhe nyuwun lillah kaliyan Ndoro Ayu dalah Jeng Pangeran Sanggar Singgih. Kepareng kula badhe ngrajaniti sambung lan sedanipun Kanjeng Sultan Datuk Iskandar. Engko dhisik Sultan Sari. Dawuh Ora susah kaya ngono. Ora susah sedane Kang Mas Sultan Kang Mas Datuk Iskandar terus diraja niti. Malah gak kedawa-dawa ora prayoga banget. Mengkone malah dadi bingunge penggalihe kawula ning Kasultanan Palembang Pati. boten ateges kok kula menika badhe nyubriyani salah satunggaling keluarga wonten Kasultanan Palembang menika babar pisan boten. Nanging kangge mbuka uwadi sambung lan sedanipun Kanjeng Sultan Datuk Asri menika kedah dipun raja niti. Mengke menawi sampun dipun raja niti sampun cetha menapa to sebabipun ngantos Sultan menika dipun sedo menika kawula sami pirsa kawula boten nyubriyani kaliyan keluarga wonten ing Kasultanan Palembang. Nuwun sewu. Piye iki Mas? Menawi ndika Paman Patih Sultan Sari badhe raja niti sedanipun Kang Mas Datuk Iskandar kula mboten sarujuk. Lah, Nuwun sewu Deweran. Ajeng jasaripun mboten sarujuk menapa kula menika kalebet rangka dalem. Kula menika Prabu Negari wonten Kasultanan Palembang gadah hak lan wewenang ngraja niti sambung kalih sedanipun Kanjeng Sultan Datuk Iskandar. Nggih. Saged mawon panjenengan ngendika ingkang kados ngaten. Menawi panjenengan nggadahi hak raja niti, jalaran panjenengan kalebet punggawa wonten ing Palembang. Nggih, monggo panjenengan raja niti. Panjenengan menika miturut tatananing negari, pancen lenggahipun minangka dadi bupati. Nanging pejahipun Kang Mas Datuk Iskandar menika perkawis kulawarga. Menika namung perkawis kulawarga. Mbok menawi kemawon sampun pinesti dening Gusti Kang Agarya Jagat menawi sedanipun Kang Mas Datuk Iskandar ngangge margi ingkang kados ngaten. Lho. Oh, ngoten. Nggih. Tinemu ngakal menawi pawatanipun Jeng Pangeran Sanggar Singgih
sedanipun Sang Prabu Datuk Iskandar, Kanjeng Sultan Datuk Iskandar. Menika boten wonten gandhengcenipun kalian tatanan dan wonten ing Kasultanan Palembang. Dan mujudake tatananing keluarga. Kula wong liya braya kok melu-melu kok setun temen anggen kula kepengin raja niti. Sing duweni hak sawut kuwi keluarga. Kok kejaipun wonten pidaleman kok boten wonten ing pendhapi lho. Ingkang gadah hak nemtokaken menika pancen keluarga wonten Kasultanan Palembang. Kula mboten badhe melu-melu. Kula rumangsani wong liya braya ora tok melu-melu. Nanging kapuran priksa yang pangeran lan Dika Ndarayu. Putra setunggal wonten ing Kasultanan Palembang. Pangeran Alamsa. Bener. Ingkang rikala menika tasih wonten pamulangan dhuwur. Bener. Langkung prayogi menawi jeng Pangeran Alamsa menika dipun paringi pekabaran menawi ingkang Rama sampun seda. Kedah kados ngaten to, Ndarayu. Kok dhisik Sultan Hasri? Yen pancen sliramu kepengin mani pekabaran karo Alamsa, Pangeran Alamsa. Lah kok setun banget tego apa? Pangeran Alamsa dina iki lagi wae ngudi kaweruh di ilmu tatanan negara. Lah mengko nek menak nganti diwenehi pengabaran bab sedane ramane ing mengkono atine nganti bingung ganggu nggone pamulangan terus kaya piye? Leres, Paman. Prayoginipun kepulunan kula Pangeran Alamsa sampun ngantos dipun paringi kabar. Ing wekdal sakmangke piyambakipun menika nembe nedeng-nedengipun nampi pawulangan. Lho menawi piyambakipun ngertos ingkang ramanipun menika seda badhe ganggu anggenipun nampi piwulangan. Ngaten nggih saged jeng Pangeran Ndarayu. Nanging kula gadah kapitayan. Pangeran Alamsa menika putranipun Datuk Iskandar. Monggo jeneng anak lan wong tuwa niki mboten saged dipun pisahaken. Saya-saya sambung lan sedanipun Kanjeng Sultan Datuk Iskandar. Kalamun to Pangeran Alamsa menika mboten dipun paringi pekabaran. Urung tan lunga menawi to benjang Pangeran Alamsa menika mantosi perkawis sedanipun ramane kula ingkang badhe tinutup lan kula badhe dipun lepataken lan malih jeneng anak tartamtu badhe paring pakurmatan ingkang pungkasan tumanduk kalih tiyang sepuhipun awonipun menapa menawi Pangeran Alamsa menika dipun paringi pekabaran senajan to ing mangke jisimipun Kanjeng Sultan Datuk Iskandar sampun kapetak menika jemperan boten saged dumuk lan nyalahke keluarga wonten Kasultanan Palembang. Oh, kaya ngono. Ya wis ora apa-apa yen pancen karepmu kaya ngono ora apa-apa. Ning siji. Aku njaluk kanthi banget. Aja nganti tansaya mbok bingung penggali Alamsa. Mergo mesakake banget. Sedane ramane dianggep kabeh kuwi wis pestine Jawa to lho. Sing bingung niki mboten Alamsa, ning sing bingung niki menungso-menungso sing ngangah-angah, akah-akah, dakah-dakah, serakah kepengin nguasani Kasultanan Palembang. Supayane. Legitke Dimas. Lho kok rasa nek ya plan sliramu Dimas. Aja wedi. Mboten susah. Sing wigati Kang Mas Datuk Iskandar sampun kaya ngono ya. Di kelapan panjenengan kula. Iya Dimas. Kita kados pundi kemawon. Kaya ngono ya.